wasallim daiman ala Ahmada. Sholli wasallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran jan sak kalimat. Lamun ora dikirimi banjur balik merbes milih balik nang kuburan
La